ana tansah mangya kabagyan kabegjan lan katentreman Allahumma amin. Ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana sisen limbukan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir go mengku teges kang becik makna kang apik. Ayo dikumandhangi buka saka Bunang Mas Irman monggo. Ya,
sabar, lebur, labur, luber. Lubero kesabarane. Aku saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to dalang nganjuki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Waduh. Papa gitu, limbuke ucil. Ris gantenono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentasi Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh, SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rezeki bebarengan ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh ya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi Sukorame Lamongan. Wow. Nonton wayang kok minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji kok dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak kene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh, ngono ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosa neh kok. Ya aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Jadi
Matur nuwun. Selamat malam Mas Gareng Wilujeng Dalu good night Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun Bujang. Gumune ngopo Mas? Atase bakul wesi amo sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar kula biasa. mriki nggih. Pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 yuta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu mesti neh. Nggih. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Iya wong. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro teng wilayah omah sampeyan, daerah sampeyan. Nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Malah nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro malam ini juga mengadakan halal bihalal. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih, malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Alah, sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ning kono ora dijawab kok. Oh. Koclok aku ning kono. Sing ngejak kene ya. Lah ya kene kok. Ngucapne matur nuwun Mas Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Karo Ibu Hajah Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Karo Ibu Asih. Dirupak-rupakne piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue, kula ngoten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Oh lho, ya iya nek keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sisih mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis. Wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih, teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya, Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo, jenenge gombal reget jabang bayi akeh. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok omong. Lah jenenge wong degawe piye-piye ya ewo. Wong degawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi meng teles tak candhalke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Iya no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku ki bocah ben taune mbridhe lah Mas angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piwi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pi. Kuwi bojone ben taun bridil manake aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah.
Pitu. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 Ropi nomor 2. Pancen nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. Papat. Pat PI nomor 4. Mo PI. Terus 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike Tupi. Oh. Sik to, adike Tupi. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike Tupi. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PI, Mo PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun asik. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jeng ben nek gadah damel nanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Alah. Rupane kowe ciduk dawet ngono aja. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kata sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, ya. Saking Bali nggih wonten. Hebat. Bapak. Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut tahun baru, malah karaokean, Bu. Bapakmu sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, blas Bu, blas ora disangoni THR blas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Kok bangga. Todong. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Lah urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko kowe mudar kowe. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to ki? Kowe ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyaya renek bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya to? Bener to? Opo? Bapak nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, op, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes, syukur wae. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salahe anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, Duduk. Lah dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye Bu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih?
Ya ampun. Urung. Oh. Anake dhewe. Anak kowe nyapa to nyapa ora tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pakne? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling lho. Wis mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Buke. Ya, Ya karo kowe. Tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangen ndi? Takbiran. Kangen ndi? Takbiran, Bu. Kangen ndi? Takbiran. Kamu tekan ndi? Takbiran. Tekoni cangkeme kok moyah mangi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Buke, aja ngene Buke. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atasono Pak, atasono Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok motone abang. Lambene kok mambu. Nambene kok mambu naga. Aku ke ngono. Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku yo naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Aku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti urung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selapku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, Pak. Bu, anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Aku Ampunen nek to. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak buta kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis Pak. Rumangsane apa? Ayo, minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak. Aku takbiran. Aku gocelono. Wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak? Walah bangetan to ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane. Ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem ratak jaran aku. Lah nyapa? Gelem diterusne yo, gelem kok tawaku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja. ya. Lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ngene. to, topine Topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Ngawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ngono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diore, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, kuwi kok nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho.
Ora perkara kuwi lho diobok-obok awakmu karo Niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya rapisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu nek biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblepne ning jeding, dileblep. Dusi aku. Menengo sik, menengo. Dileblepne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblepne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblepne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblepne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal cik ra ngandang andokno. Wong aku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene iki? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Awet leh momong anak putune. Berkah barokah. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi ngono. Mas Garing dekne kan iki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Bu Ajah sih, monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasik lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko aturan minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nunuju panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nunuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Tok. Lo. Gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken. Dalam Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. ya namanya perempuan. Perempuan. Mbok nek pengen gelange maturo karo aku. Apa mbok tukokne? Lho, sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, ayo yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to jan? Kok sentuk-sentuk Anda. Ya ora ngono ya Niken ki takon ngomong cangkeme. Hei. Lha wis luwih tuwek kok ora iso ngomong lho. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Aku sing 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku muni arep muni amin. Monggo Pak Hajeko, Ibu Ajase mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Puas iki kok Puas nanggap malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambahi sedikit. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar dan juga Mbak Niken yang sudah sangat memeriahkan acara ini pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Ajase, mbok menawi ngendikan napa? Ada sedikit kata dari saya cukup bahagia, senang
puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Tim Brata. Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut, Mas. Lajeng Bu, lajeng. Saya terima kasih buat Nggih. tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Nggih. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Nggih. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah aku dieling meneh Mas, bae nanggap yang ke katuran malih. Amin. Mboten usah ndamel gareng ponder. Ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene ojo mentolo men sih. Bu, jenengan melah kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali niken niku masalah tega kali kula, Bu. Yo ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo badhe nembang apa request mawon. Request lagu nopo? Request. Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? Enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri, nemen. Oh, nemen. Oke. Siap Bapak. Monggo dilanjut Mas. Oh nggih, Matur suwun sanget. Nggih. Wes napa Pak? Ngrego-ngrego sak napa Pak? Mboten sarok-sarok Pak. Lah ya Allah. Olah HP ta kira. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak niki wae lagune nemen nggih, Pak. Nemen. DP-ne riyen, Pak. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malih kibote wah niku jajan kadange digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Dari tim-tim Bani Sukarti atau dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di sini, Ya, joget bareng Ya, di enggak sini. apa-apa. Ayo, enggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Monggo, Mbak. Mbak Sida biar. Monggo. Walah kok padha karo aku. Jadi tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Katanya gini, gimana Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, sok Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo. Mas biar kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Pakai 2 lutut, orangnya segini Mas. Loh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dulu. Ya ampun. Akbar langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Nggih, Ya, bener, guyon bener. aja. Adung mak teratap paling. Hei. Ora, Mbak, guyon tok kok. Aku yang tak kak. Guyon aja. Nemen, ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rosida tobrut. Ya ora. Mboten Mbak mriki. Wis tak dekep, Mbak. Nggih mboten mriki, Mbak. Mboten Mbak, ya Allah. Kok enak tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Bani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo nemen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Anjir. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kena wong ning kono padha iri kabeh soalnya aku iso jejeren karo sampean. Kan wong ayo foto rame Cik. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dek Niken, nyanyi bersama Dek Niken, nanti jogetnya Dek Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dek Niken ditiruin. Pokok aja sampe bokongnya dikek ngarep. Iya bokonge kek ning ngarep ki. Piye carane? Ya terus. Lah wong iki bokonge nanti Mbak. Niken. Mboten Mbak. Niki lho. Bokonge kan teng mriki to, maksud kula ngaten lho. Mengke madhepe teng
ndi ngoten lho. Enggak. Iki bangkeanku cek tak tinggal. Pargoy, Mbak. Zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to, Mbak. Ndang lo jajal aja. Duh. Baik. Baik. Akbar yo nyawang to, Bar. Ora. Kaya nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego ge ngesek sego lho. Ora Mbak ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Nike. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho makane saking saktike iki ora enek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya, Pak ya? Turun di bawah timbangan. Gorong on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yo. Ratekna yo. Oke.